Nah, ngono, dikangku. Heeh. Ayo, piye iki? Aja bebek langsung set ngono ya. 1, 2 langsung set. 1, 2, 3. Wong edan wingi mentolo karo wong wedok lho. Lho mayah-mayah lho. Iya. Wes to, aja nesu to. Alah. Sana. Maafkan kakak to saya. Nek cara aku langsung tak cium ngono kuwi wong wedok ngono kuwi. Cium, ayo Dang. Cium, ayo. Apa? Lah penyebabnya aku mau ditawani rabi orang ini yo ngono kuwi lagi kenal sih. Masak bae. Sik, aku jane ape gelem. Pejamkan mata. Siap? Siap. 1, 2, 3. Ayo, sudah terasa belum? Masuk pejamkan mata. Ya diem toh. Sabar. Oke. Ya. Oke, bagaimana perasaanmu? Ya ampun, Mas. Ngene kok. Sesuai ya. Sweet ya? Kok demok-demok pundakku ngene iki to, Mas. Iya, seneng aja dah. Iki ya. Aku bunga to, Mas. Wis saking senenge kok, Nduk. Seneng ati. Piye perasaane atimu? Mak deg-degan. Tempat dedek iki kok pancet muka iki. Ayo nek ngono sawangan perasaan. Sawangan aku to wong ayu. Sawangan aku 1, 2, 3. Ayo ditetesin lagi kenalan. Oke, wong Ayo coba Mbak, ayo ngadeg kok karo Mas Gargajak. Separi to? Heeh. Dados. Ya. Hei. ora sinden kena ayang ayo dijak. Kok sinden kena ayam piye to, Mas? Nah iya. Kuwi jenenge tari yang aktif. Tari sing luwes semangat. Jenengan gak ngerti. Apa? Aku mau bejagungan karo ibuke. Ibuke iki? Terus. Mas. Biyen mari pas metenge lho, Mas. Ah. Apa, Bu? Anakku polahe kaya ngono. Lah pripun gene jalarane apa? Aku biyen meteng nyidam sate pedet to. Wah anak-anak polahe yo sekan pedet serapan. Yo malah ngene iki nyenengke wong lanang malah seneng karo ngene iki. Wong lanang iki seneng karo wong wadon sing aktif lho. Jenengan seneng? Lho, seneng sebagai rekan kerja. Apa bojo? Lah, anggur seneng kok Pak bojo, anggur seneng kok Pak bojo. Mulai biyen Mas Akbar wis tak tawani lho, Mas. Yo mohi karo aku. Tawani apa, Nduk? Sampe gak gelem ngerabi aku, Mas. Emoh aku gila ngono jane. Yo ora gur akbar lah mbok warga kene mbok tawani yo moh kabeh. Nang delok polahmu yo ngono. Kenapa boten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Tekon ini. Bilang gas. Bilang gas. Bu. Kenapa boten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Boten kuwi lho, boten. Oh, alah. Jenengan, Pak, jenengan. Pun tak salah mriku mawon. Jin. Pun. Alhamdulillah. Pun. Ketemu. Ngatur. Kok ketemu marang tuwa piye to? Sing ape ngepek bojo ki yo iki dhewe. Pun tak salah mriku mawon ben ditune dhewe jenengan medhun malih. Kok rupanya bapak iki gila sih karo aku. Wong kandhane kok kabeh do gila nyawa. Ning ora wong ayu. Sik to. Ora kok jenenge aku ki apa ya urung tepung pancen ya urung nate wano. Paring aku sapa nek wong ayu nak. Sama apa ya lali sih Mas karo aku? Apa ya lali karo aku? Piye to omonganmu ki? Aku urung tau petuk rek kon lali to. Masa ya durung tau petuk karo aku? Wong ya biasane lek dolen ya karo aku lho, Mas. Mosok kae kowe lak jak dolan. Iya, masa ya lali sampean? Ngusik, tak eling-eling. Dhek bening nggon kene kene andeng-andenge. Eh,
Sandeng-andenge dititeni ning kono ki lho. Pundak Mas ya Allah ning pundak kene lho. Oh, bunda. Oh iya iki lho ditato Mas. Ditato wineh pari. Nah, Mosok tato kok wineh pari? Gak percaya iki tato wineh pari iki lho ya teni isane lho. ini wis gak ono oyote masih sentek. Ayo kenalan ora, jare kok kenal. Kenalan sik. Aku nyamis branding awakku. Apa Mas gak merinding? Ora apa-apa paling asma sinten wong ayu. Nami kula Marcelia Mas. Marcelia. Marcelia jangkepipun Marcelia Trisanti. Marcelia Tritan. Wayu kan jenengku Mas. Daleme pundi nak? Kula saking Pasuruan Mas. Pasuruane ngendi? Tretes. Tratesi ngendi? Nisari Gangsono Titik. Oh, Dok, kok napa kok bapake guyu niku wau? Ndi sik rek, praktekmu endi, Duk? Nisare Gangsono Titik. Sore gang sono kuwi nggon apa? Dusun apa desa? Niku dusun. Oh, dusun. Iya. Dusun wonten gange ngoten niku. Gang sono jenenge. Gangsono. Ngisore gang sono. Nggih. Ya kapan-kapan tak rono aku. Nggih, dengan senang hati nggih Mas. Ya. Kene sing guyu napa to, Duk? Kula nggih mboten semerap lho bapak-bapak niku maksudnya napa? Kuwi Lho. Ternyata enak jare Mas Yoto. Ora sangka ana cah kuwi. Lho kok iso? Ngucai koyo ngono. Mbak Yu, sekone sekolah ning ndi? saiki wis sekolah rampung apa wis lulus apa isih sekolah no? Alhamdulillah kula nembe rampung Mas. SD, SMP, SMA, sarjana? Sarjana Mas. Jurusan apa no? Pendidikan seni tari dan musik Mas. Ya Allah. Tari dan musik. Tari dan musik. Mula jogete tarine luwes. Perlu dicoba? Perlu dicoba. Kendang garingan dijogeti. Ayo, dasar piye? Mbok contoh dhisik apa? Piye ra wong kono sing jurusan tari kok. Oh ngono. Kendange garingan nganggo jaipongan jenengan joget. Oh iya. Ben para pamirsa ki percaya tur yakin nek kowe jurusan tari dan musik. Dan ini juga menjadi pembelajaran untuk sinden-sinden lainnya. Kok meneroknya jogete Sally. Ayo disawang mungkin diterokke. Hei, yo ora sing nandang iki kok. Lah kowe muni yo sinden-sinden kok. Yo, nek niku pini sepuh. Oh jenengan pun mboten kersa joget. Ya apa mboten niku sing ngopeni sing klasik-klasik. Iya. Oh jenengan bagian widosari nggih. Iya. Piye jogete? Dikendangi jaipong. Kendangi jaipongan. Ayo. Mas apa ki sing ngendang lali? Mas Aryano. Mas Arya ya Mas Arya. Ayo. Yo. Asik. Pakde sawae titel wae nggo nanggap wayang wae ben tambah rame bude gelange dicopot wae nggo nyawer wae ben tambah hedian Piye apik ora? luar biasa. Percaya karo jurusan tari. Percaya jurusan tari. Saiki gane mau tari dan musik, ayo ganti pakai musik. Lho piye maksudnya pakai musik piye? Buktikan nek iso dhek main musik. Main musik apa iki Mas? Main musik apa? Contohnya upamane apa? Yo keyboard, apa gender, apa rebab, apa gendang, milih di. Aku milih biola Mas. Milih biola. Biola ora enek kok. Biola ora ono. Ora enek. Lho lah ngoten. Oh kulinane iso biola. Kula senengane biola. Yo sing enek wae nganggo icik-icik coba icik-icik Nah, ora. lek cicik-cicik kula. Bisa coba icik-icik, bisa ora. Ajar icik-icik. Jurusan musik iki ben piye kene yo pirsa nek Lho, jadi. ambak gur sak icik-icik iki aja nganti ngrusaki romo. Nah, sok-sok males kok. Ya kalau mik no. Ya. Ya, 1 2 3. Anu joget. Anu joget no musik kok. Ya musik dan tari, ya. Musik dan tari wong jurusan tari dan musik kok. Nganggo kendang ora? Mongso borong nganggo kendang ya kan. Tetep nganggo kendang Oke. karo icik-icik. Ayo 1 2 3. Ya. Aku tak mau kalau aku dimadu. Ini apa nek mbok delok kok menterleng ngono. Iki lek koyo ning perapatan ya. Selak ijo, Mas, selak ijo. Jarimu musik dan Nah, tari. itu masuk itu ngomong. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan. Apa? Ya Allah, bocah wis mulai ketinggal gendenge iki saiki. Anunya, potensinya. Iya, iya. Ini bukan niru ora liyane. Nah. Saya izin lah, misalnya. Ya kok siji ya. Siji Iki sik. iki sik. Iya. Sampai nang liane sakno nang aku kok nggak sakno.
Iya sakit aku wong ayu. Nangis aja nangis. Cuk to wis to. Sik, Mas Gereng. Piye? Nek bojomu Bu Gareng, Iya. ini nak karakternya menengan, elegan, feminim. Iya. Ning tetep iso romantis. Dan saiki kowe ning kene didepe karo wanita sing seperti aktif seperti ini. Kowe kudu iso ngimbangi kudu romantis. Piye carane ngadepi kaya ngene? Digandrung. Wong ndek bojo kalem iki gampang Mas, didemek pundake terus luluh. Nek kita bojone aktif aja didemek pundake. Demek apane? Taleni sikile. Ke bojo kok sapi wis malah Pasung. digandrung. Apa velop pengasih barang Mas Lendro? Ayo apa wis manut. Sing Apa dicinting kendang? kuwi ini kok kendang Mas. Iya Mas gender. Pelok biasa Mas. Yang pengasih. Pelok biasa lho, pelok biasa. Nek iki BR lak pelok baru. Barang. Lah itu ku anyar kok. Yang baru. Ya. Karo digandrung. Ya jangan ngadepi wanita seperti karakter seperti ini kaya ngopo? Golek selahe, ya toh. Nek wong lanang sejati kudu iso. Wah, aku ngadepi wong wedok sing ngene iki kudu piye? Ben iso luluh. Siap? Ya. Bapak pocong. Wong rayu wong wedok kembange bapak pucung lho. Lha sing romantis apa? Ki nanti ono apa-apa. Lah yo sing panggung Panggur. Meruh endahing pasuryan. Cek to. Kowe iki lagi ditembane ora apa-apa kok wis ngenang-ngene. Ya kan hatiku bunga, Mas. Oh, jongko sing lagi demek lagi obah. Kok lagi dibangane wis ngenang-ngene. Iya, nek tenan. Kowe nek wong wedok modelmu koyo ngene, mbok terus-terusno meteng nganggur kok ya. Mas aku kok. Wong wedok iki sing jual mahal ngono lho. Jual mahal. Wih, kita tadi demek to. Demek karo Mas Gareng, kita tuh mulai Mas. Tangan mbok gua. Oke. Contohnya misal demek. Gua. Nah. Demek. Melangkah, melayu rono. Itu posisi. Tututin lho lanange godhak no. Tolak. Piye? Ono kuwi jual mahal ngono kuwi. Iya, jual mahal. Ning modele kayak sambil bledek. Iku saking mangkele atiku. Oh ngono kan. Ora dadi boyo pengopo, malah saya dadi semangate atiku kanggo ngrayu sliramu. Jajal mahal. Aku kapan nduk nandang beranti Tekan tangane no. Wong ayu. Ayo. Ngapa kok ya gila ngono lho? Wong ayu. Lah diceluk malah mendesah iki. Iku lemah lembut, Mas. Lemah lembut jenenge. Kowe ora lemah lembut ora? Ha iki lemah kricak modele kok. Hanggung anget rinten dalu. Diputer, tangannya diputer. Nah. Uwe aja kerep-kerep mumet lho. Mas, aku kegulung kabel, Mas. Tolong ono aku. Ya bisa gas. Iki kegulung kabel. Nih, ora apa-apa. Lah ngene gak dipolah kowe. Ora apa-apa pakai tok anteng kowe. Panak harus sini kok gulung kabel. Dudari. Mas terus didronke Mas ben setrum Mas. Set. Wong gandrung kok malah disetrum malah. Iki dibalik napa ora? Iya, balik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, napa? Yakti tan bisa sirna. Keliru. Kene. Lah wajah mirip lho. Hei. Oh, cuma gandrung ibuke gitu. Ngene ku mirip-mirip ayune se.
Aku upama podo-podo gandum jane pilih kono. Tuh, milih Buparsinem Bang Seli. Iya, Lah ngapa sebabnya? duwe bojo nome kakean jalukan. Upamane. Jaluk gelang anyar, jaluk kalung anyar, tumpakane mobil, ngusing skincare, sing pedicure, manicure. Lah nek kaya garwane kaya Buparsinem ngono piye? Alah kaya nungkok nore mason. Angger sore keroki. Blonyoi minyak kayu putih. Bareng wayah bubuk tak peluk lah kok kaya ngrangkul apotek. Kok iso ora apotek lho. Obat tok ambune. Ngenyak. Nyun pangapunten Ibu, ampun dianggep guyonan nggih. Lho, berarti tenanan. Iya. Lho. Oh. Mas aku kae. Terus Apa iki tanda Alon-alon. saking senenge wong ayu. Tandane wong asmara. dipangkuno. Aku tak mau bisa dirimu di maju. Keluarga kucluk. Sing wedok yo nginyang-ini wae. Lho, iki Wis hari dipangku ya sing. Keluarga bahagia gini Ini iki po yo nah ngono dipangku, heeh. Ayo, piye anak iki? Aja bebek langsung set ngono ya. 1, 2 langsung set. 1, 2, 3. Wong edan wingi mentolo karo wong wedok lho Iki mau sak hampir lolo. arep mangku malah mbok inggati. Lah nek kula tak pangku tenan, moro tuwa nang kene kok. Ya. Kan jare profesional, malah tuwa nek ning omah ning kene padha rekan kerjane. Profesional ya profesional. Atine menungso sapa sing ngerti. Lah nek cucu WA, bojomu iki ngono to Ras. Lah gak amoh aku. Jajan. Jatuh lho, dibantu di. Enggak ditolong. Siha Allah kowe tiba wong ayu. Tangane. Kaya sikile iki lho. Saking harus sikil padha kok. Kok aku mau sio-sio. Tangan harus sikil padha. Tangan harus sikil padha Aku iki. boleh ketek gak mentol. Ayo diwan ngono. Lho, mayah-mayah lho. Iya, wis to. Aja nesu to. Ala. Sana. Maafkan kakak to saya. Nek cara aku langsung tak cium ngono kuwi wong wedok ngono kuwi. Cium, ayo Dang. Cium, ayo. Apa? Lah penyebabnya aku mau ditawani rabi orang ini yo ngono kuwi lagi kenal sih. Masak bae. Sik, aku jane ape gelem. Wah, Tak pamit marang tuwa. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Panjenengan mbok meneh kemarin pipis riyen. ya. Ora kebelet nyoh yo. Lah gak nyalon aku nek ning kamar mandi gak ro. Yo streaming. Bojomu streaming. Paketane tak pateni. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Pejamkan mata. Siap. Siap. 1, 2, 3. Ayo, sudah terasa belum? Kok nggak ada rasanya sih mas? Mosok toh? Tidak ada. Sudah terasa belum? Loro lho, atine wong lanang di ngono ne ndak kerasa Mas loro lho atine wong lanang. Mosok toh sayang? Sudah terasa belum? Mosok pejamkan mata. Ya diem toh. Sabar. Oke. Ya. Oke, bagaimana perasaanmu? Ya ampun mas, ngene kok. Sesuai ya. Sweet ya? Kok demok-demok pundakku ngene gitu mas. Iya, seneng aja dah. Iki ya. Aku bunga tuh mas. Terus saking senenge kok, Nduk. Seneng hati. Piye perasaane atimu? Mak deg-degan. Kepas dedek iki ora pati temu kae. Ayo nek ngono sawangan rasane. Sawangan aku to wong ayu. Sawangan aku 1, 2, 3. Lah ora bagus iki ta. Lah iki gareng iki ora ya permadi. Oma, iki kurang koyo kesemek, iki koyo kesemek. Wong lanang pada nomor semek. Lah putih ra ini. Piye perasaanmu piye? Seneng ta kowe? Seneng ora? Seneng ora? Tidur. Seneng dong. Seneng dong. Wis lah tenang. Lakone pangkat templon ae. Kaprawasa ing rasa.
Langsung ada sing WA iki lho. Ribut-ribut. Cemplon menang banyak gitu. Lah iki cemplon menang banyak gitu. Wis gak popo memberikan kesempatan orang yang tidak pernah punya kesempatan. Lho iki pacare akeh lho. Mosok iki. Tasane ngunyah mosok iya. Opo kang kinaryo jampi. Kok wani ngambung tangan? Jere nek Tanganku dhewe. Oh. Wah, itu anu ya, teknik panggung ya. Ngono kuwi carane. Jadi teknik panggungnya upama ngambung ngene tangane dhewe. Tangane dhewe. Oh, iya. Ojo nganti tangane kono. Misal ngene iki to, ngene iki to. Ini kleru. Tangane kono kleru. Lha iki wis, Mang. Hah? Wis betul tuh. Alhamdulillah. Lali iki, Mang. Nganu Mas, kok rada gatel nggih sakniki? Oh, alah padahal kayak kupas to, Nduk. Lah kok gatel ngene iki? Nak swampruk sisan. Nembang ya, nak nembang. Nembang. Tadi belok gendika sing nembang apa langgame. Nah. Ada permintaan iki. Apa? Mamane. Wah, cocok. Mamane. Nah, buka celuk wae ya. Beli. Iya, jogetnya dikumpakne lho. Celuk rumah tangga itu kode senimane. Oke, Jogetnya kudu kumpak. koyok tarian apa ya Dias Moro. Nah, Ramalan siluman. Ayo. Rama karo siluman So Cinta. Cinta. Oh iya Ramalan Cinta. Lah cintane ning kono kok. Oh, berarti jadi Rama siluman. Karuan iki silumane kirang ngono. Wah. Oh, apa-apa ora ngono kan gagah. Dase lho 10. Tapi siluman yo duwe kuwasa, Apa? duwe keajaiban dan duwe kekuatan. Apa keajaibane? Apa? Iso. Apa? Iso apa ya? Iso berubah-ubah. Oh, ora usah berubah rupamu wis medeni wong. Hei, iki dadi bojomu tak komen. Jan, aku kok disia-siai dadi bojone lho, Mas. Ning bengi iki bersyukur, Nduk. Apa? Sinden-sinden enek kowe bersyukur. Bersyukur ya? Enek sing kena dinyek. Lho. Lah nek cacah iki apa ngece pi wong ayu-ayu kabeh. Aku ya ayu. Ora. Loh. Ya tak komen ayu iki kan dadi pasanganmu malam ini. Ya wis kepaksa aku muni ayu. Nek kowe ngenyekne suarane emas. Ayo bisa buktene suaramu, Nduk. Langsung kasih memanemu. Kasih memanekmu. Yo. Aku tak mau. Memane kok aku tak mau. Mong sliramu. Ya. Yuk. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Ya Allah luar biasa. Ya ini cantik, gandes luwes pantes kewes nembang ya luar biasa, suarane ya sembondo. Ngono mboknya. Kaya lumpur lapindo. Jare kayak kethek. Dia mau kan aku urung paham bareng tak mat-mate ya ayu bae. Iya no. Jajal doan Minta maaf sih, minta maaf. Ya Allah bocah iki kok tawa wae to modele. Ya kan aku cek wonge percaya nggih Mas nggih. Nggih no. Tak gareng iki percaya lah aku cincine cantik. Iya. Lair badanmu pancen ayu, Nduk. Muga-muga besok dadi seniman-seniman sing misuwur. Amin Allahumma. Dilunggone nang diterne nunggu, diterne nunggu. Iya no. Dituntun iki. Ya maksudnya digandeng dilungguhke. Kaya wong ngajar stroke to. Hei. Kok ngene sih Mas ngene? Lah aku ya bingung kok gandeng iki piye to modele kok. Gandeng nang ngene to. Nah. Ya, wae to. Ya, iya Mbak. Yo ra wes. Wae Lagi dulu mupeng no ya. wae to gandeng kok. Wae. Nah, ngene kayaknya. Iki to mau Digandeng biasa. Gini. Makasih ya, Nduk. Matur suwun ya nak ya, tak atur lenggah kene lungguh kene. Enggak mau duduk, Mas. Enggak mau. Lah kenapa enggak mau? Aku pengen sama kamu terus. Alah ya lungguh sik aku tak ngladeni liyane menes bar genti balik kowe nek. Gendong. Gendong. Gendong arep pengguri. Ngarep. Kok mbok jane enek marotuamu jare. Oh iya, sepulane ya. Kenapa nggih kamu? Mboten apa-apa. Ribut. Senjange marah tuane sama teman. Kowe mau gua antimu ora? Betul. Kok iso antimo barang iki ngopo hubungane? Wae loro ben diunjuk mara sepuh ngak bobo. Ngono ya. Kok nyambut gawe kok. Yo lenggah riyen. Lenggah kene. Mbak Seli lenggah. Matur nuwun, Mas.
Mas. Ya Allah, bocah kok ayu, pantes, kewes, luwes.